Wah klitik ora nyawang. Ini jeli bukan tasmu ki. Ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae yen aku ki ming krana rasa, Mas. Hop ngene wae wis. Aku ki wis Wah ditutup. wis. Yes, Ngene lak jujur aku. Malah apik kuwi timbang ndasmu kok. Ora kuwi adae suwale peniti lho kuwi elingku. ora barokah. Sing tak lakoni kowe, Ngerti. ayo cepet ya. Ya, Aku nyapa? kuwi nyekel gunungane wayang. Wah, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis, Sik. Ayo. ndang cacek pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa Ayo. sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya apa ora? Yo, sankas jele. Oh, jemene kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis burung. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jele, aku nyapa delon bar iki jele. Wis burung. Wis, ayo nyapa ki. Wis. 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 Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis Nyapa burung. ki. Nyapa. Wis burung. Wis burung. Wis nyapa. Sik, adele. Apa Wis. wis. Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe iki apa ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono ku lho. Wah kowe ngene iki nak ngene iki aku yo ngono. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ono kaya uwin mau aku sing jutaan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos. Maaf izin bos. Bos. Piye? Rumah tamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Bos, ape muni Mas karo bos dadi bas. Mas aku. Lek masalah surprise, Nggih, kejutan, nggih. kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, Ndek, buktekno. Bulan Mas. kemarin Nggih. saya kasih kejutan, langsung mlebu rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lemu ngewe surprise. Lho nyapu gak Ken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukune Mas sapa? Motor kapiken. Sapa nukune motor? Omah Lah apa kuwi? kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wei kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Pak, kok kaget. Aku ya kapal-kapal lho Mas. Layakno. Kowe iki kejutan iki aja malah diuncek Jujur lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng Ika. Nggih Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh, golek Kene lungguhan. kene pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikune bojone ayu ngene iki, mbok tinggal lulus tanggane. Mas aku. Piye sampean mau Kowe nyedeki iki ora sapa? ngwongke bojomu kok Sampean ya. mau nyedeki sapa? Enggak. Wis langsung Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Wong nyedeki bojone wong ya masane. Ndang untuk golekno Cahayu aku ngenteni kursine iki lho. Kursine iki lho. Kowe iki langsung remuk to. kursine pecah ku lho. Aku kok kerasa nguyuh. Kowe wis tak omongi, duwene mek iki langsung bobrok remuk. Klek kadek kayane bokong semok. Oh, cinglek kaya ngono diwane aku. Lene iki yo. Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas aku. Karo karepmu. piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi, Kang Mas. Nyuwun mimi.
Kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon. Sun takono. Sun takon wartane. Lah iya to. Cukur model apa? Cukur model nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Mohak sing jegrik-jegrik ngono kan lho. Oh, Timbang timbang apa to? Lah tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Majakku lho. Oh iya. Lho. Lah Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep. Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane. Tenyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Merinan. Lho piye? Lah tanggane yo Delok apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya. Sing enteng, makanan enteng, Enak ringan. sekali. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opah lho. Ringan no. Lah kok mek opo? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot pendeng. Enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti masa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karep Ngono ya dipangan lho nitilek nesu kowe iki. Enak. karep mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas. Kelet iku aku Janji kuwe ling. Engko penendi? Sumedotrak iki ing tias terus piye nduk Ingsun. ingsun Dimas ingsun. Dimas ingsun Dimas ingsun. cakoten nduk cakoten Wani. iki lho wani lho Wanira. iki lho cakot Apa ngono kuwi? Panas. Rumahku. sembah nuwun Mas Gareng Nggih, tembak benjak- cekap bincang Lho. saged pakepal sareng Lho iya no, aku sing tak demeni tembang-tembang iki ora piye-piye mengko Alhamdulillah. cendol dawete iki mau lho. Nggih, Iki tomo mbayangno cendol piro sing arep didumke wong pirang-pirang. Jangan dilihat dari senggaanipun atau yel-yelipun, tapi Yel, ini yel. mengandung makna. Maknane piye, Mas Cendol Klitik? nika cendol, cem nika cekatan, tegese Oh. cikacakut rengginas trampil. Oh. Dol nika dolan. Wong nek wis dolan kudu eling mulih. Wong nek wis lunga ya kudu eling mulih. Aja terus lunga lali karo mulih. Oh, Iki, cendol. nggih. Lah dawet. Dawet itu adalah dari hati turun ke hati. Oh ngono. Dadi nek kok ati mudhun ning ati insyaallah ora balik ning liya-liyane. Kita kok panggah iso to. Wet Loh. wet. Wet niku wong ki nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Wedi. Oh ngono dadi kembali ke sentral ya kuwi tatak-tatak ta. Tanggon. Tanggon. Niki Mas, kula tepuk tangan untuk malam hari ini penonton yang luar biasa. Dusun Jambu. Jan. Menika bersih dusun, Nggih. sedekah bumi. Amin. Tur kepala nyoto diarani ya kuwi ngalah berkah donga bareng-bareng muga-muga manggih tentrem ayem wonten dusun ngriki. Alhamdulillah Mas. Mula dalu niki Mas Jok Luduk nderek tindak nderekke panjenengan. Loh, biasanya ora melu. Loh, nderek Mas. Heeh. Ning tetep ini kemana-kemana selalu berdua. Oh anu, Nggih. berarti cara anu enek Mas Klitik, enek Mas Gluduk. Leresipun ngoten. Dadi cara enek bathok, enek sepet, Nggih. ngono-ngono kae to. Nggih. Enek ali-ali. Dadi lesung enek jumenglung. imbanane, lesung Imbal-imbalan. jumenglung, sru imbali. Imbal-imbalan. Imbal-imbalan apa umbel-umbelan ya? Imbal-imbalan Mas. Kowe mau nyanyi ketok semangat mbok bar nyanyi tenger-tenger iki lho. Kok terus kaya wong kami Wong tenggengen mau iki nyanyi yo ngopo? semangat bar nyanyi tenger-tenger iki. Barang tuwek nyanyi 3 lagu ya menggeh-menggeh. Loh, Rumahnya lah Klitik ya diakehi Mas, mekene iki. Jambu, Pak.
Jambu iki tetep semangat. Lho, iya, Kula no. niki ora kaya jambu ing dalu mriku. Ah. Alhamdulillah maling jambu kipas angin iki gedene kaya ngene iki. Muga-muga kipas angin dengkulmu mlocot ki kok. iki apa iki kipas angin? Kuwi iki pancen yo angine banter kok iso. Ini betul iki. Ha kipas angin gegeden ngene iki wong iki kipas angin sing kuwasa e. Layakno Ben dalu ora niki gelar sumuk. layakno jambu gelar wayang gedhen kaya ngene iki, Pak. Pripun? Kula niku pirang-pirang taun ora iso rene mboten ngriki ku ta, Pak. Heeh. Lagek dalu niki saged ngriki. Lho masa orang tau rene ya tahu Ngriki to. pisan. Biyen, Tapi tahu. pun dangu mboten ngriki. Oh ngono. Dan alhamdulillah ternyata saya tahun ini bisa ke sini Heeh. lagi gumun Pak kula. Nyang Gumun apa? apa, Nyang Mas? apa? Gumun. Layakno ki tibake sponsore yo gedhi, Pak. Lho iya no. Wayangan dalu niki sponsore hebat. Apa? Sponsore, Apa? Mas. Simpel jelo tunda menika. Kayak wong dodol kowe iki. Kae wong dodol, aku gumun nek sing dodol barang ki ora fokus karo dodolane kok. Lah kae sing dodol madhep rene didelok, lah sing ngisor wong delok tok njipu ngene ya ora ero lho kae. Halo, kuwi jenenge wong Loh, ya ora kaya jauh Pak Gereng. budidaya jambu ki ya Pak Kasune Nah, Grapya. Pak Sis to? Heeh. Jenengan Dewi kalih kula teng mundi? Ndek iki nek ora kleru ning papar. Ngendi? Lali aku. Kepung. Kepung, Oh, Karangdinoyo, Kepung. Karangdinoyo. Kepung. Nggih, heeh. nggih, Oh, Karangdinoyo. Nggih no, nggih Pak no. Bianto. Jambu ki hebat, Pak. Hebatipun Mas. Yoga diwe sego. Alhamdulillah. Sing delok didumi ngombe iki lek ra Ngombe matamu kayak wong bakul lider kok iso. Kayak Ora. bakul lider, bakul akowa golek rezeki. ora didumi to kae. Wong ki sing Kowe apik iki ngene ora iki lho. iso mbedakne wong dodol karo ora to. Kae jenenge wong kulik pangupa Ayo, jiwa. Mula ki lho, mula niat kajate mesti diberkahi karo sing gawe urip ngeten iki. Iya, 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 Nek iya. gelar tontonan sing mengandung manfaat, Iya. tur menehi rezeki piyai kathah. Niki mesti pikantuk ridho saking hidayah Gusti Allah Subhanahu Iya. wa taala. Kula iki senenge ra umum, Jo. Ning jambu iki. Saestu Pak Gareng. Apa? Kula lek ningali warga masyarakat sing delok teng mriki niki nggih. Nggih. Heeh. Sing saka kono, saka ngarum, saka iringan niki. Nggih, nggih. Niki wis kulino delok, Pak. Pripun Mas Luduk? Sitok penonton sing aku iki gumun biyi rada ya nun sewu rada. Nyece ngono ta? Ora ngece, nyeje. Nyeje tapi beda. Nyece Oh. beda ki mergo krana klambine. Ora. Krana- Panggonane. Oh, panggonane. Aku senengku sing delok sing ning gazebo lho. Ngapa Mas? Kok kene kaya numpak pickup lho. Ya menteri yo nggone ning kono Iki kok yo. tontonan ki kangge masyarakat. Iya. Ora bedak-bedake di pangkat di derajat. Nggih, Pak. Kabeh padha. Nah, mergo bengi iki ngentekke ragat golek nikmat, golek slamet donya akhirat. Muga-muga kabeh masyarakat didohke saka laknat Allahumma. Amin. Ngene iki panggung amba disewa, son diunekno, sik nimbali para warga sing ditata panitia, sik nimbali Mas Rudi Gareng sing gelar budaya, sik diderekke para wiyaga, sik diderekke para waranggana. Dagelane ya saka Jawa, terus kowe rene sangumu apa, mulih ninggali apa, terus nekmu meneng sing mbok pikir apa. Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Kowe Wis, nek mrembok kok kene iki susah, Mas. Aja sok ngomongne Pak, mboten bayaran. mek anu mek Purwokanti, Pak. Purwokanti. Oh, Punya balik li- ning bayaran. mungkin. Purwokanti. Bayaran ki kudu Oh, dipendem ning jero ati. Iya, iya Pak Gareng. Nek sajake cocok ya alhamdulillah, ora cocok ya dirasani Nggih, ngono nggih. lho. Wah, Apa waduh. Ya padha ae. Lah iya kok ya. Menungso ki wis digawani lidah yang basah. Nah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah dari rumah. Insya Allah kita akan diketemukan dengan barokah. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan budaya akan indah. Kalau kamu nanti pulang, hidup dengan istrimu. Akan huha-huha. Aduh. Swodok ini kok. Berarti kerep nyambel bojomu. Maksudku ini. Uhah-uhahe kerep nyambel. Maksudku ini mangan Kepedesen. Gini kalau kepedesen. Kudune ora huha-huha. Lah betul. Apa? Kudune hidup dengan istri berolahraga Olahraga. semakin bergairah. Nah, dan akhirnya membina rumah tangga sing sakinah mawadah warahmah. Iso nggula wentah leh omah. Lan iso didik para bocah-bocah. Nah, Ya. mulane bengi iki kowe ketok sumringah sebabe Nah, Sebabnya aku iki mau wis oleh opah. terus Kalih mahasiswa to pun dilunasi, Pak. Alhamdulillah. Iki ya Purwokanti. Lho kene, Pak. lho. Kudu ngoten niku lho. Napa mleh teng dusun Jambu. Jambu. Wangi lemu-lemu tur seneng guyang-guyu. Sing wedok ya ayu-ayu. Arepe kepiye-kepiye rono rene mesti melu. Sing lanang ketok sehat mergo kulino jamu. Jamune ya kuwi
Jamu apa kuwi Mas? Kowe sing biasane Ayo. ngerti lho. Purwakantine endi iki? Oh, Wah, kowe mulai cak kamu jamune ciyu ku lho. rumah Ya, cok, Aku ya arep muni ngono Jaki. Oh, kuwi ora oleh, kuwi pekat, penyakit masyarakat. Niku ono. pekat Pak, Iya, penyakit ono. masyarakat. Heeh. Mula niki dideleh wonten ing tengah-tengahipun protelon nggih Pak. Protelon, Pak. Halamane Pak anu, Pak Kene Kansul. lah niki pas protelon to Pak. Endi protelon? Iki protelon ndi? Lho ora to iki. Heh, kowe iki Bapak- jan ora lho Masamu motomu koyo ki turah lek nyawang dalan kok Oh, alah, protelon ku lho. Foto turahe apa ning bokong barang ngene kok. Dipek buntet ngono ya. Iki dalan, iki halamane Pak Kasun. Nggih niku, Pak. Iki dari dulu wayangnya tetep di sini. Wah, Mas. Niki gandeng panjenengan Pungsa Wangsul tinimbalan lenggah dateng tlatah Jambu. Bekti panjenengan selalu membawa cerita makna dalam pakliran yang Loh, beda. Iya no. Nek bektimu karo masyarakat Jambu napa? Mas? Apa? Jambu ki wis kaya dulurku dhewe Nah, Pak Gareng. iki. Beh. Kula niku udakara tahun 2018 2020 rene Nggih. dan baru 2026 kesini lagi. Iya. Aku janji karo warga Mekat Jambu. Amin amin. Yen tahun 2027 Ah. sampai nimbali wayang kulit, nimbali dalangin jenengan, Ah. dagelane kritik kalih kluduk 50%. Separuh harga. Edian. Weh hebat. Termasuk tepuk tangan blobo hebat. iki. Ya tepuk tangan. Wis muga-muga Edan. wah iki demenan. Barokah tenan. Kowe lho, iki ora mikir Loh, probio sing iki, penting iki, Lho ya lho Pak, semangatmu. Amin, amin, pokoknya amin. duojo 50%. 50%. Sing tegese piye, Mas? 50% DP, 50% pelunasan. Lah. Kowe iki ya padha ae lunas kok iso. Kacek mbok cicil sik paruh iding ngono to. Utangnya sih urung lunas. Masa utang apa to? Awake dhewe urip ki kudu utang karo budi. Kene niku napa meleting desa Jambu Pak Gareng. Dalu niki gelar ringgit wacucal dalam rangka bersih dusun. Sun. Ulane ulan suro Pak Gareng. Surah kuwi Iya. wani. Wani sadurunge ade wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe Pak. Maksude piye kuwi? Tegese ngeten. Awake dhewe kudu iso merangi hawa nafsu. Nggih. Tegese yen iso ulan suro menika poso kudu dikulinakne. Tirakat, mripat tirakat, lambe tirakat, kuping tirakat, ati tirakat, raga sak kabeh tirakat. Sakabeh kudu tirakat. Loh. Mergo wong Jawa ki sing paling abot ya kuwi nindakake tirakat, Pak. Tirakat. Oh. Kayak Mas Kluthuk niki alhamdulillah Tirakat. setiap malam selalu ngibadah tahajud. Diam. Oh, kusuk Mas. Lha niki lho. Niki dalu niku Dek wingi, kula dek wingi, malah ambengi. Wau dalu Heeh. sujud niku enten nek rong jam ora tangi Mas. Kowe dian kuwi carane penghayatanmu luar biasa Wah, kowe. Kusuk Mas. Penghayatane lek sembahyang ki Oke. tenanan kusuk tenan kowe. Sing ngomong kusuk sapa? Loh, Lah, rong jam ora sujud tangi rong lek jam sujud kok. Loh, pancen untukku kecantol sajadah kok. Ayo angel. Rumah aku, Apa ya enek kok untuk kecantol sajadah. Cek tau untung modele apa kaya pancing ngono to kok nyontal-nyantol Kaya rumah aku. bego. Lah sajadah kan dredet to, Pak. Rumah Dredet. aku ora cetha. Mbah Wo iki Mbah Wo niki wis to, Pak. diantune grapyak wis Wah, jagongan. Loh, Semana. Pak Gereng. Dedaharan apa wae ditokne kaya. kula niku oleh Pak Sis nun sewu. Pak Niki Sis. setelah jagongan, Ah. ting daleme Pak Sis. Iya. Begitu omong-omongan ternyata nun sewu. Pripun Mas? Pak Sis ki sik dulur. Lho. Masa Anu. aku kok ora temu? Aku marah rang legi wae babar pisan to. Kuwi pirang Rohku ya jagoan ki mau. Kok iso Blitar teko kene to sik dulur. pernahe saka pundi? Pak Sis ki jebule Nggih. karo bapak awake dhewe. Nggih, ana sambung rakete. Mas Bambang. Nggih Mas Bambang. Ah. Tibae Pak Sis kalih Mas Bambang bapakku kuwi. Pernah dulur ya? Bapake kok Mas. Pak Bambang ngono lho. Lah kalih bapak kula. Nah. Tibae Pak Sis kalih bapak kula Enek Ah. hubungan apa, Mas? ora kenal tibae. Ki piye? Sik to lah terus dulure iki ning endi? Lek si diarani famili ki Jipuk dulur saka ki mesti enek ngendi? sambunge nek bapake ora Nah. cocok terus kondi. Rungokno diluk to. Nggih. Lek Pak Sis kalih bapak kula kan ora kenal, tapi garwane Bu Wanti Oh timbalane. Saka alah. buke to. Buke. Ah, Eh, Bu eh. Bu Kasun. Nah, Bu Kasun kalih ibu kula. Wah karo ibumu. Nggih. Pernah ponakan. Ora tau pedhok. Lho, Ndok. lho terus hubungane darah ki lho kepiye? Isik putune Nabi Adam. Alah. Ayo kabeh ki sing rawuh nek mbok teliti ya kabeh Nabi Adam. Oh iki awake dhewe ki ya dulur. Mulane Nek iki jenenge- diarani menungso ki ya Niki, ngono Pak. kuwi. Nggih, Pak. Mas Mulane Kluthuk niki mboten saged nglenggahke piyai sepuh kok, Pak. Loh, Nek sing wis diarani sura ngene iki, Ah. mau piye? nglenggahke piyai sepuh. Ya. Lah iya,
Nek sing diceluk tuwa ki tuture digawa. Gawa. Nek diceluk mbah ki kon tambah, celuk bapak kon bupak, celuk biyung ki suni tetulung. Nek nggon ngene iki lak gunemamu lak ora pas. Nek hubungan ya hubungane paling ora hubungan spiritualnya itu bagaimana ngono lho. Kula niku sik duwe Hubunganmu karo Pak Sis, Nah. Pak Kasun. Piye? Ngono. ada hubungan emosional, Pak. Nah iki lho. Kowe iki iki cedek jelas. banget berarti, cedek banget, Ngono. akrab berarti. Mboten. Loh, emosional iki akrab lho kuwi cara Maksudnya nune. hubungan emosional niku Pak Kasun nek petuk kula niku kudu emosi ngoten lho. Kuwi ora emosional kuwi geding ya. Aku. Kowe iki Ora jatelan cocok. lho. Karepku sampean ki tak deleh ning ngarepku, aku adimu sampean masku. Paling ora iso nutupi apa sing dadi kekuranganku. Wah, aku iki kurange akeh nutupi kurangmu. Aku iki kurangku wis meh kebuka iki yo. Nek dindinggon Mas Gareng iki pirsa sampean sing Ngene. luwih tuwa, aku Piye, luwih piye? enom. Pak Gareng, Aku manut piye? sura, Pak. Ndak kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani, ya sura kuwi Lan asale surasaning kata wani. rasa. Utawa Iki- surasaning rasa. Niki wau guyon, Pak. Heeh. Tapi saat niki kula ngomong serius. Serius. Apa meneh niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Win. Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri, kuwi? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu nggak artinya KKN. KKN mali. Tapi kula nun sewu. Saya Kamu tuh ya sebetulnya kuliah? loh, aku biyen alumni alumni UIN Loh, juga? loh, loh. UIN. Oh, Cuman aku nuwun sewu, aku ambil biyen jurusan apa, Mas? langsung dua aku. Oh, apa Apa kuwi? kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah. Nah, terus Berarti paham dengan jalur itu ya? Ora paham, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabe Karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum bangun. iki jenenge rape sampean ki. kuwi Kula ben, jenenge- ya. Terus Islam. Islam. Win. Iki mahasiswa. Sura. Surah ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Sama Muharram. Muharram. Muharram Heeh. bisa. Wong Islam iki kudu memper hawa nafsu. Gelo-gelo. Dek nek omong serius angin teko, Mas. Edan. Dek nek omong serius angin teko. Mergo Termasuk- bocah iki ngerti sakjroning winarah, Mas. Delok Termasuk- angine kon iki. Angin iso kolor. Kolor Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik ya mblendes Loh, pindho. gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon. Ngono lho. ganteng ya sangamu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara. oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya. Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya. Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas, wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kalau lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padang ning sok kalau akeh ricuh, akeh pepeteng sing sok kalau Akeh kericuhan yang penyakit banyak lah terjadi. Oh, Lah, angin nek kok angin etan. saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya ya larang sandang larang panas. Larangan. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine Terus. saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel, wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Okeh wong sing gawe sandangan apik. Sandangan apik tapi tumindake ora becik. Loh, Oh, ngono, kuwi, Mas. ngono, ngono. Lah niki nun sewu. Kula niku Angin kuwi saka wetan saka lor kulon. iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura ki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki, Wah, Mas. kuwi iki. nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugroho. Cemlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara, pagebluk, paceklik. Iya. Mencorong bathuke to. Terus. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sopo, Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Wih. Iki Pak Jakun. Pak Jakun. Ngawur. Kowe iki aja ngono ya. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki anggere dirungokne tenanan Satria Aku Piningit. ki lek Kudune ngangge klik rembug sampean. perkara Ratu Adil ngono. Lah ngene, kok Pak. wong nyuluh kodhok. Ratu Adil ki ya budaya iki. Eh. Mulane ulan sura nanggap wayang Ayang. ngelingne Pak.
wayang ki wayahe sembahyang. Lho. Wong urip ning alam donya oleh budidaya Nggih. ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo Nah. isen-isen donya ana Isin-isin loro. ana loro. Apa? Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani Kiwa karo tengen. Nggih. Tengen sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa. Pandhawa apik sing Kurawa elek. Kula donya ki ana sing apik ya ana. Ana sing elek, Pak. Ah iki lho. Wayang menika wayahe sembahyang. Heeh. Tapi lek ulan sura ngene iki adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe Ringgit. Ringgit ki disaring lan dianggit. lho. Heeh. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Oh Tur ngono. ditularke marang Ditularke sahabat. marang sapadane. Lah nek ringgit. Ngantek kaya ngono, ringgit Ringgit ki kuwi mau. disaring dianggit. Dianggit. Saiki nek lungguhe yoga. Yoga Ah. ki sak njaba ning sura Pak Gareng. Eh. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe. Gawe gotong royong itu kerjasama. Kerjasama. Berbhinneka Ah. tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji. Nabuh bareng, Senggak siji. senggak bareng Pak. Umpama- Kebersamaan. Bersamaan. Bersamaan, maam siji yo maam Maam bareng. bareng. Ngantuk siji. Ngantuk yo gugah kancane, gugah. Digugah aja nganti Gugah, ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki dudu yoga, Pak. Napa? Jenenge apa? Pengrawit. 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 Beda heeh. ukara, Beda ukara. beda arti. Beda Pengrawit makna. menika saka tembung pengrawit ki pengangen-ngangen kang irit. Ulan sura Ah. tanggapan rame, kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dintek-entekne. Ora dintek-entekne. Oh iya. Aja sampai besar pasan daripada tiang. Iya iya iya. Niki Lah iki nek Kuwi gon sura. pengrawit. Gon sura. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, Heeh. nek iki diarani apa? Sinden. Nggih. Sinden. Sinden ki sak njaba ning sura. Mergo Oh. sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Tapi Tapi lek ulane sura, Nggih. ulane sura Senden ki dudu bokok. sinden. Napa, Mas? Iki sing sodani waranggana. Artine artine Sura. waranggono. Sura ki identik wong Jawa sakala ngumbah pusaka. ngasah gaman. Mulane iso dani ulan sura ki waranggana. Tegese Waranggana, warang ki warangan, Pak. parangan ki Warangan ki ungkal. Gono. Gono nggone wis ana wae. Dadi Gono ki nggone wis ana. Dadi Warang. sapa wae sing duwe pusaka yen pengin ngungkal, nggone yen kene iki, Pak. Dadi aku roh penerjemahmu ki wong aku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis. Lah, ngono to. ngeten lho Pak Gareng. Iya, iya. Pak Gareng. Sik, nek kono waranggana dadi sinden, Tegese pengrawit dadi yoga, lah nek Ya, lek makrifate aku. dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang. Dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Pitutur. Siar. Siar. Tapi lek mlebu sura iki duduk dalang. Napa Apa Mas kuwi? Kluthuk? Teng teng trit. Sik, nyalek dhewe lho. Lho, nyapa? Nyalek kene wibawa yoga karo Kuwi ya pengrawit enek artine. waranggana karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok Teng teng cerit cerit. aku pengen genah, aku pengen roh aku. Jek roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Luwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Niki to. ilmu tua, Pak. Saking suweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Mono tua aku. Teng cerit artine. Teng teng trit menika Meteng. tenguk. Dan gasmu. Teng teng trit. Kowe apa iki? Rumah aku. Iki lho. Nah. Teng teng trit menika tenguk karo cerita. Oh. Ceritane lakune wayang Pendolan Kurawa. Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek. Iki iso dienggo patuladan Beh. samubarange. Kira kajen lho kowe. Oh. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng cerit. Tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas, Kowe lawak. nek umpama ngene lho. Piye? Teng Piye? cerit kok ya kajen. Lek ngene lho, salaman penak. Apa? Waduh, Mas Wiyoga. Pengrawit, Waduh, sura Mas pengrawit. Sura pengrawit. Nah, waduh, Bu Sinden. Waranggana sura. Waranggana. Bu Waranggana. Nah. Salaman ngene. Sugeng dalu Bapak teng teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lho pancen artine Lho, ngono. kenapa? Tengok-tengok karo Karo cerita. Ora kok deg-deg cerit bener Boten, Pak. Deg-deg cerit ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Tengok Ini nek karo khusus cerita. pelawak untuk liyane sura pancen pelawak. Lho, nggih. Dagelan. Dagelan. Ini nek ulan sura aku roh aku. Napa Napa, Mas Pak? Gareng? Kuwi diarani Badut. Duduk. Badut ki sak njabane sura. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Pak Gebluk. Tuh, enek. Apa? Pasucong. Napa Pak? Pasucong, pamer swara liwat congor.
Ayo nesu to. Kowe marahi Ora jarak. apa-apa. Awak dhewe Pak Sucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng teng Ha crit. kowe kan penak to. Piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng teng crit. Sae. Eh, lah congor no. Ngono kono kan kowe cerita kan yo panggah apik ngono. Ya to. Iki lho, iki diane kebersamaan. Lho kene Pak Gareng. Oh. Lho, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aja guyu. Aku Kok anakmu nyeluk. Lho, teng teng crit teko. Ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng, ngono kan yo repot to. Iya nek Pak Teng apik, Pak Crit ngono meneh yo repot. Pabutan tok. Wong iki. Niki lho, Pak. Ah. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye? Olahing rasa antaraning sura. Lah. Kudu iso meper hawa nafsu. Heeh. Ora kok kaya Mas kula ngeten iki. Kok Yang apa? teng crit paranggono nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal. Lah nek ngungkale gegedene apa ya cukup kowe. Dadi Mangsamu. kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping Heeh. perkara lisan mboten. Piye? Nek kula sinau bab-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho Duk, adikmu ki Kowe dan menjilo rasa ki tenan. digawe. Menjilo tenan Kowe adikmu. ora ki. ngerti kok wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon ning lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lagi kapan beraksine? Kowe iki. Jan kowe iki nek diarani masa. Kowe takono aku Kowe takon Deni. takono aku beraksine engko lek wis wayah ngumbahne. Mas Gareng. Piye? Kula mboten sah dites perkara pikiran, Tak perkara tes iki. omongan. Tak tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arepe nglakoni apa wae, wong urip kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho. Urip ditata barang nek kritik. Lho nggih no, Mas. Nggih, Mas. Wong urip kuwi gampang, wong urip enek sing menehi, ning nata urip kan angel. Iya, iya, Mas. Iki lho, ati, Mas. Piye carane nata urip piye? Iya, uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni, Mas. Tenan. Lho, Keplasing pengangen-angen, keplasing cipta. leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to, Mas. Mek tua-tua anu to, Lho tua. kopong Mas niku. Oke. Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Alah, alah. Kowe iki Sing tak lakoni? Sing tak lakoni. Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke. Seksi panjenengan, Mas. lho ya Mboten pamer, mboten sombong kula, Mas. spiritual lho Nek iki. mek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku wis omong pasuceng to. Wis, Wis. aku tak rono. Aduh. Sing Ora. tak lakoni kowe Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jane bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Hop ngene wae wis. Aku ki wis Gua ditutup. Wis. Yes, ngene lak jujur aku. malah apik kuwi timbang dasmu kok. kuwi adae suwale peniti lho kuwi elingku. Ora barokah. Sing tak lakoni kowe, Ngerti. ayo cepet ya. Ya, Aku nyapa? kuwi nyekel gunungane wayang. Wo, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis, Sik. ndang cacek pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa Ayo. sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor 2 sing lemu kuwi. Bengi iki katoke apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katoke apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Piye kuwi? Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Elah, alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya, Mas. Piye kritik piye? Lah, Kritik piye? Kritik piye? kuwi kan kluthuk to. Mungkin. Sing mok tes. Ndak, jantung kritik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Kritik piye, Rasa.
Kliting cara anune kowe mau muni piye ki mau? Loh, nyekel gunungan yo ngerti. Ero. Nyekel tas yo ngerti. Nyekel ngombe yo ngerti. Kuwi kan kluthuk to. Lah, alah kowe iki tak. Apa? Tak wengi Mas, sampean gumun ra? Gumun. Lho, iya. Tapi aja gumun Mas. Ora nyawang apa-apa Lah. kok, tapi iso. Aja gumun Mas Gareng. Iki nggon nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golek angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu mripes ulat merah. Ilmu apa? Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Ya, Nyekel lah. tasnya sinden ngerti. Nyekel banyu aku yo ngrasake. Ya rono, Lho, aku kowe pengen iki Loh, bukti, ditutupi bukti apa? masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok wong aku mau ning mburi mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Aku wis mbok omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya, Mas. Aku Iki malah ngisi-ngisini kancane. aku kok. kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho, iso lho kowe iki. Aja ngapusi wong, wis mbok omongi. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. ngapusi awake, kowe jeneng ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ana ning mburi diomongi Mas Gareng. Wis Masa? tak temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ra Tak menengi percaya. nyapu. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya. Sing tak pangan duwe ra halal gitu. Lah lambe kok kemresik kok. Karar. Mau mak nek bisa Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Ah, piye, Anu, ngomong iki? engko nggih banyu lan iki ya, ngono lho. Nggih banyu lan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono Kedua ya. tas terus ketiga banyu putih. Iya, ero aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Alah, Ya ngono kok dipamer-pamerne terus Mego ndek ngiker. ora cetha tak goleke kanca. Aja sik. Lek kepinteran pedhot wis aku Mas. Kok kowe sik arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Oke, tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Ha. Ning kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to, Mas. Sukses. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan. Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Sorry, bahaya. Sorry, Kuwin lho. maaf. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Ya. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Ngene iki ngapusi wong. Aja didagelan po yo salah to. Tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya. Ganteng oleh tapi iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana, iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa dihapusi kok iki. Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora ora. Ane sampean ki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Kodho lanang. Padha lanange dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah, Lho, lek ilmune iki Tanpa semayanan. alah. Pedot. Tenan. ya apa? Mas aku sing nyekel anu, sing nyekel klitik, nyekel apa ngono. Ya wis Ya, ngono. wis tak wis nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu wulan Aku sura. mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi Oh, sithik. apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek dhuwit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. kancane. Lah iso. Ngene iki Mbah Wo kadung gumun. Wah, Tibake tibake ngapusi dosa. Ya mbah wis Semayanan. kurang cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapu. Mas aku. Wis lakono. Iki nyapu ki. Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis ro. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Rohno lho, ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Ya apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Ya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah kok, Mas. Kowe dosa. Dosa. Golek dhuwit dosa ngapusi. Iki kok digawa mulih ya dipangano dadi Lho, ngene lho, ngene dadi kan. yudun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Iya, iya. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis ki apa ki jale? Wis borong. Wis. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya. Lho. Nah, iki kakangmu contonen. Wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Mahasiswa iki. Ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? Lho ya. Mahasiswa ki generasi bangsa yang cerdas lho. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu Guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, engko bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya. Sankas jale. Aja meneh kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis borong. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jale, aku nyapa deloken bar iki jale. Wis borong. Wis, ayo nyapa ki. Wis. Wis. Wis.
Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis baru. Ya, Wis barung. Wis barung. wis nyapa? Sik, adele. Wis. Apa, wis. Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe kok ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono ku lho. Wah kowe ngene iki aku yo no. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ono kaya Uwin mau aku sih mek karo Milon ya. Elek yo. Sing penting bayar. Cale cengol lho kene TV lho kok kinang ini. Ini tak goleke gandengan, kowe aja nyawang panganane. Siap. Ben totuke ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya. Ya coba tak goleke gandengan. Oke. Kayak ono Sapa? Krisnia. Iki. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Cek. Mega, kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Oh, Mega ya. Mega ki wah langsung nyandak air Kene. kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Kene. Dudoke rasa setiaku ya, Dik. Heeh, Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyapa to tanganmu. Kalau musuhe megol kae lho. Iki Mega nek megol. Weh. Nyapa to? Duk. Kluthuk. Mas. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. Iya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing kalah ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mok rek MBG ngawur kaya. Iki sapa? Sapa? Mega. Kowe oleh Mega. Lah aku oleh mentok iki. Lho, ngelokne sampean ki lho. Ejan ora. Kowe iki kaya wong Ya, ya, ya. peparinging Gusti kang karo jagat apa wae iki Sampeyan dadi. wis ganteng ngelokne aku. Alah lesu nyapa to. Subhanallah. Iya. Nanti suwengmu. Ali. Loh, kaya buta ya guyu. Nek guyu ya buta. Ora apa-apa iki petingan ngono lho. Loh, lah kok minggat bocah isan? Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasang gawe. Langsung cepetno linggis ngono lho. Sampeyan tumbas niki Wang ya, Mas ya. Melet. Asane lho. Kapsul apa piye, Mas aku? Iso ora? Iso. Wong sing lukokne ya aku to. Loro lah nyepet kenemenen sampean. Lho kok sekali-sekali ganti tak cepet nemu aku ndek mbok cepet nemen yo. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundul ya. Masa lah Ngene sampean kok galon keluarga tenan. sakinah mawaddah warahmah. Kalau tontonan kritik lho, kritik iki Lanang kuwi tegese laki lancip nangki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering lho. Ujug sisi kaya kucing nganggur ya. Lah Tak nyapa? cekel kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene Ndek. Kaya kucing Pasang nganggur. ngono lho. Lah yo ora pasang nih. Pasang ngono lho. Ndang dicelekne ngono lho, Mas. Napa tok kesusu iki. Kayak suarane Krisni iki gawedi. Tadi celokne Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kan ning omahno lah ya mek guyon Eh, tok. kok Lho iya no. Sampeyan nyapa ngumbel e? Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu iki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus Nek bahagia. uripku kuwi ya Mas, beda Nah. karo uripe iki.
nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Oh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos, maaf izin bos. Piye? Bos. Rumah tamu jenengku Baseman mau piye? Bos lho. Bos, arepe muni Mas karo bos dadi bas. Mas aku. Lek masalah surprise, Nggih. kejutan, Nggih. kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, Ndek, buktekno. Bulan Mas. kemarin Nggih. saya kasih kejutan, langsung mlebu rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lehmu ngewe surprise. Lho nyapu kaken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukune Mas apa? Motor kabien. Sapa nukune motor? Omah Ya apa kuwi? kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wei kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Pak, dek, kok kaget. Mas, aku ya kobal-kobal lho Mas. Layakno. Kowe iki kejutan ki aja mrecon. Layakno Mas Gareng. Iki bojone kena mercon dek tak bel video call lah kok nyapot aja. Sik tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora karuan. Mabul-mabul no. Tak leboni mercon retek no. Iya ning tawang Halo. ana Harmonis ki ngono lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono kuwi. Nyapa to Mas sampean? Anu, Nyapa? Tak ilaki apa piye umbel? Kris nyaruk kluthuk jan kaya roh dolanan Mas aku. Keluarga iki ketoke perlu diperiksa. Ono. Ndak sehat. Ono upil ku lho. Delok to. Iki gubung ae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas. Bojomu di bali ayo Mas. Ayo Mas. Bojomu di Bojomu di anu. Bojomu di anu. aku malah jotos dhewe lho. Lho bojomu di. Lah malah aku mau jokrok-jokrok nih. Bojomu ewang ngono lho. Senenono bojomu dibal ku lho. Bojoku mbok bali. Ganggu kenyamanan tetangga to. Bokonge bapakne. Atak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah Nesu kudune. Mas, nesu. Sing ngarep lho, Bos. Wah, lara no Mas. Sing ngarep kan mbok dengkul kan ayo. Wah, dekok no Ngawur. Mas. Dekok no aku engko. Delok to Mas. Ya Allah. Ini lho Mas. Kabar Enek ngono kuwi. enek putih-putih lho Mas. Delok to ya Allah. Ya Kuwi Pak Kaji Mas, njeluk ya Allah. ndelik ning jero irung. Ya Allah Mas. Kowe iki jane ngresiki upil kok golek undur-undur. Delok to ya Allah. Delok to. Ya Allah. Pi. Delok to rada jeru lho Mas. Ya Allah rada jeru. Malah rada diuncek jeru lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng Ika. Nggih Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh, goleke Kene lungguhan. pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikone bojone ayu ngene iki, mbok tinggal blulus tanggane. Mas aku. Piye sampean mau Kowe nyedeki ki ora sapa? ngwongke bojomu kok Sampean ya. mau nyedeki sapa? Enggak. Wis langsung Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Oh, nyedeki bojone wong iki lho, masane iki lho. Ora kaya kirik aku sisi kene. Met. Mas Kene aku. kene diajeng Mega garwanipun Kakang. Wah. Lenggah cahya lenggah. Nggih Klitik Kang jan Mas. ayem golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang ndi sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho Mas koyo kae. Mosok aku gak dikek linggo boyok, aku keju lho Mas. Wong wedok. Kamu lho keju ya anket mau. Kok wong itu gampang iri. Lah piye? Ya perhatian toh, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celenet. Kenyeh. Wah, ya kenyeh. Kowe iki yo dadak linggo ora. Ndang tok golekno Cahayu aku ngenteni
Kursine iki lho. Kursine iki lho. Iki Langsung remuk kok. kursine pecah ku lho. Aku nggak kerasa nguyuh. Kowe wis tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Klek kadek dene bokong semok. Oh, dingklek kaya ngono diwane aku. Lene iki yo. Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas aku. Karo karepmu. Piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi, Kang Mas. Nyuwun mimi. Heeh. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng, Nggih. bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne dudane wong lanang sing gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk. Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki nek angel. Sik nyot. Ngono kok nyetak sakinah mawaddah warahmah lho. Diklek iki bosok. Ya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya apa? Kono Nduk. Diunjuk gek bar iki bawa sedhek kok. Lara lho. Lah sampean ngomong. Nyampluk ibu diwasi ora nyawang ngene. Lepas kabulator. Lah sampean kan demen tuh. Kabeh Tanggamu njaluk mie lho. rasane Aku piye nyuwun Cahayu? mie kalau Rasane piye? sekarang jaluk mie. Kang Mas matur Jaluk- Wah, tuku suwun. dhewe. Mas, Jaluk kancane. Tuku kalau dhewe. jaluk mie, guluku jan 1 Mas. Ora wi gulu apa-apa kok ngosronge kok nemen. Masane. Cek to macamu sapi wae dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Mosok mimi kaya ngono. Lah, Mimi ora. Lara Mimi, nggonmu tak mie lho. nya mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Ayo Mas. Nyapa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguno banyune piguno. Banyune piguno. Jangkrik langsung semaput ya aku. Lah nyang Sadar, apa? langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluwarsa ya. Kedaluwarsa piye wong. Sampean kok nyombor sapi yo, Mas. Kedaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing kowe iki gak mau ombeni cacake sing anu ya. Marang neka ing hang koso. Iki klitik ra nyebut iki. Mega dirayu anake nangis karo. Sesuk anakmu bengi iki gajiku gawane ya, Nduk. Tenan ya Kang Mas. Amin. Amin. Tenan tak takeh Mas. Sesuk tumbas nobat tidur sak toples. Ngawur. Anakmu ora nangis. Yo. Terus kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon. Sontakono. Sun takon wartane. Lah iya to. Cukur model apa? Cukur model model apa? nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Mohak sing jegrik-jegrik ngono kan lho. Oh, Oh, timbang apa to? Lah tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Majakul. Oh iya. Lho. Lah. Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep. Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. Ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri. Aku bawa kemulan ini Mas. Yun maem, Nduk. Angge kula nyuwun Sik, tak maaf pundhut ning Kang maem. Mas. Sik. Kene. Alhamdulillah. Iki tak tumbaske snack ringan ya, Nduk. Terima Ayo kasih Kang didulang. Mas. Ya. Mas. Ini warna kesukaanmu. Warna kesukaanku. Ijo. Pink Mas. Iya. Mas. Sampeyan ki. Matane wong yo pink yo ijo.
Ganteng, kowe iki ganteng tapi matamu bosok. Lah aku kelingan iki lho. Kok satu-satu ya, Dik. Terima kasih Kang. Kamu satu, aku satu. 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu. Ah, so sweet. Kenyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho, Mas. Awakku ben seksi. Merinan, dik. Lho piye? Lah tanggane yo Delok apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya. Sing enteng, makanan Enak enteng, ringan. sekali. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak lho. Ringan no. Lah kok mek opak? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot pendeng. Ya enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti masa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karep Ngono ya dipangan lho nitilek nesu kowe iki. Enak. karep mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to, Mas. Kelet iki lambene kelet. Janji kue ling. Iku penendi? Sumadatra. Iki. Ing tias. Terus piye, Nduk? Ingsun. Ingsun. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Cakoten, Nduk, cakoten. Wani wani. Iki lho wani lho. Wanira, wanira. Iki lho cakoten. Apa ngono? Panas. Dimas aku. Malah kaya wong lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Teraku keluarga kentir kok. Wanira. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Anu, Dok, tak dikone anu kamu terlalu banyak keringat, Dok. Kene, Dok. Waduh, anduk. Oh, iya itu Terlalu banyak wong lanang keringat. gati. Enggak apa-apa anduk, Dek. Lho, Dok. Amit ya. Amit. Jalan kong ya anduk kong. Terlalu banyak keringat, Dok, kamu, Dok. Aku keringatan. Keringet sayang. enggak kamu? Kowe iki Iki lek ra serbet kompor, moh. rumah aku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan melet-melet. Lah kan anu kelet toh, Mas. Menikmati ngono. Mati. Dimas ingsun. Mersapa Iya. sinaksenan Sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe. Yes. Yuk, Tangi. wis entek to. Lho piye to kowe iki? Tangi sing tias. Tangi sing ngono. Tangis. Ora tak ya. Tangi sing Tangi. Tang, aja tak. tangi sing tias su Ngenteni, lah ya su enten ana su ngenteni. nganteni darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik janan kan. Suaraku apik? Injih kan. Berarti kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Oh, suaraku elek kok. Rumah aku. pancen kuwe satria piningit sing terdas papak paluning pandhe Loro lho, Cuk.
Wes iki ra sida oleh panganan lek kerupuke diremong. Kerupuk enteng ali-ali lho atos. Iki tembange dibake apa, Nggih, Dik? tibake duet Mas, duet Mas. Piantun kalih menika genti-genteni ya. Nggih, Duete. kononone nonano. Sing gerak Apa kuwi? Apa kok? anu blebes blebes blebes. Sakit hidup pas lho. Apa lagu apa? Sakit hidup. Blebes. Duwe becik lara untu kuwi ya. Daripada sirahe telu. Sakit hidup ya. Blebes. Pemlebas. Rancak Ya blebes. wis, oke, wis manut Mas. Iki dijunjung sik, iki diolehne dhisik yo. Sapa sing njunjung Ayo, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. Ayo, Oh, Nang. iki mau sapa sing njunjung rene? Bergula. Oh. Kerupuk bar dicek ya dipangan lho karo kluthuk iki jan. Mas aku sih. Mane Kena lambemu kena rayap. Wah. Lah, Yo masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso nang kene menggene lho meneng kono? Nggih mancek sithik Sik. apa mok leh? Loh, aduh kuwi nggone. Nesu Dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke, yo mlebes dionekke Iya. kaya ngapa? Oh. Kluthuk bisa. Aku masih cinta padamu. Bisa. Lagi ngengei yo. Loh, lagi mau kowe ora nembang blas ta? Heh? Anu, wedane dipek Kowe kabeh. ora duet blas lagi mau. Orang gandeng blas lagi mau. Dipek kabeh Pak. Anu pancen yo. Pancen yo. Sikuk bagi du. Pancen jiwane kritik ki ngono kuwi. Lho kuwi. Kene nyadari Pak. Wis aku tak dhewe. Kowe nglenggono. Aku masih sayang padamu. Ya wis kuwi ae malah. Lho terusno. Sapa sing mok sayang sapa? Aku masih sayang padamu. Sing ibat itu modele rupane kaya diayok-ayokne. Barang tak rayu lah Kak. Aku sing ibet are. Mas aku. My darling, I love you. Oh, tembang kinarya panglipur, kinarya hiburan nggone siswan luguripun mapan wonten Dalem Agung Mbah Kasun, Pak Kasun. Pak Sis, Sis untuk Yanto. warga masyarakat semuanya wonten Nah, pundi niki mriku? Jambu. Ditungake muga-muga selalu berkah. Amin, amin, Hidup amin. rukun, seger waras, Amin, amin, tur amin. kena diarani dipun paringi murah sandang pangan Pangan sing rezeki. tinggi. Amin. Coba njajal iki Siap. wis dadi padatan tak dobel wong telu. Monggo derek. Ana Intan, keluarga ngrobyong neh iki. Intan Mimi ning tengah, Nah, pinggir Lita karo Intan. Oh, ana Ngene. meme. Iya, iba, bilo, tiba kerja sebab buku lupa coba Yo, jabu, ayo. Iki wong telu ki ora usah ngembang blebes. Wis engko mesti remuk sing lanang lek ngono. Malah teles kebes dhewe. Iki tak pasrahke wong telu ana Intan, ana Lita, ana. Wah, lah niki pun anu superhero kabeh Mas niki. Sejenis superhero ki pancen yo kena diarani ki Intan momong ponakan. Heeh. Lho Tembangnya aku apa, Nduk? nom dhewe kok momong to. Eh? Aku lo paling muda. Urung Mas. Aku sing dimong Oh. iki. Urung mesti lek. Oh sing dimong kowe. Urung mesti lek sing ngemong ki sing tuwek urung mesti. Oh masa? Nah, ngono lho. Mergo Aku sing tuwek ki Engko angel. urip ki mong ki nemong. Oh ngono. Kok mong ki nemong? Mong ki nemong. Piye Mas? Kadang-kadang ya sing nom ngomong sing tuwek, kadang-kadang sing tuwek ya ngomong sing nom. Lah, bengi iki jenengan jangan merasa tua. Bahwasanya sampean berasumsi bahwasanya jenengan ki ngomong cah nom-nom. Aja. Enggak, Aslinya memang. ya? Sampean ki nun sewu lak tak delok kan umur kaya Piro? asline kan 40 toh. Mbahmu. Loh, mbahku ya mbahmu. Sidak. Sepeda. Lah, senak kita umur lek 17. Oh ngono. Ngono. Lah, Lah sing iki nom-nom taler iki, iki, sing taler nom-nom iki, iki. Iki nom-nom malah kaya iki. umur 50. Ya Allah, Beh, kok saya. Bakale Tuwek tak men tekan to. ngono bakale. Loh,
Jandune ndi jandune? Lho kok jandu-jandune kono no. Boleh kono wis. Tembangnya apa manut wong telu iki? Pitung, tak wae wektu 3 detik jiro lu entek. Wektune. Wah wonten pamundutan to Om. Ya, ya. Kitir sumilir. Waduh, sayange kitir sumilir kudu dionekne bengi iki. Lah. Heeh. Senengane. Pundutan kitir sumilir. Oke. Ya. Diaturke disiarke sapa Intan apa Meme apa Lita sing nyiarne. Yo penyanyi iki yo saru lek nyiarne. Wah berarti ya wis kowe Tuk, Iya. siarno kaya ngopo? Dek KMC protokol iki. Oh ngono. Anu to iki wis didik protokol Dek. Protokol. Lawa iki didikane Oh, kluwek. kula didik. Titip pokoke aku. MC nggih. Ya. Lagune napa? Sitir. Kitir sembilan. Kitir sumilir. Oh, betul Kitir, kok sitir. Iki jan wong sitoke heweh mau. MC lah arep omong kok. Iya, iya. Lagune apa kitir sembilan? Iya. Kitir sumilir. Monggo. Loh, piye to Om? Ya pakai nyuwun sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Ing Ngangge- samangke kanjeng. Ngangge muka dimah. Muka. Oh sampean siarin wae sembilan. Wis. Lah aku dalang kok kon nyiarne iki Wis kowe. seru malu kitir sembilan seru. Wah wis terus apa penonton? Seru kabeh. Ya wis diitung 1 2 3 4 5 6 7 8. Tak. Oke, kanggo nalasi lungko-lungko keti. Kowe caca iki nek diwehi konoan buntutne sire karena arep dicepot aja ping gak sida ditukne neh. Nangke. Mereka pangapunten Mas Kliti. Ya dawuh kleresan Mas Mas Gareng. Kluduk sing baku menika kliak-kliak watone kecandak. Sareh-sareh waton dikoleh. Aja lali tetep manungku puja marang panguwasaning Gusti Allah nalurekke apa sing dadi dawuhe Mbah Kasun, Nggih, Mbah Wo, nggih. juga buat warga masyarakat wonten jambu sedayanipun. Muga-muga kanthi wonten dalem menika mahanana berkah Ya, amin. dadi dusun utawa desa ingkang subur makmur gemah ripah lo jinawi karta turta raharja. Amin amin amin. Mekaten nggih kula tak Nggih. netepi anu pinanggih malih nggon wanci sing luwih prayoga. Amin amin. Nggon Nelaken wanci. panuwun Mas Gareng. Nggih. Pun dene ngaturaken kalapatan mbok bilih wonten kladung ngatur kula lek gegojekan. Oh sami-sami wong Wonten bagus. unsur menyinggung dan menyakiti, menika murni pelaku seni mengemban amanah budaya. Insyaallah kesalahan kekilapan menika semampir wonten pundak kula kalian Mas. Lah. Dalu menika namung derek-derek ndedonga mugi-mugi wonten ing dusun Jambu insyaallah dipun paringi piwales kabagyan kamulyan saha katentreman tebehaken bilahi sengkala insyaallah tentrem temu raharja sedaya. Amin. Terima kasih Mas Kliti. Nggih, Mas siap, Kluduk, siap. matur Bangun, nuwun. bangun, bangun.